Aku ngene iki lak mung tak nggih hiburan. Mudeng lho. Ngene iki ya engko dihapusi karo cacahe ngukokne kopi siji-siji ngono. Antasena manjingga jeroning banyu ana bebaya apa ngestokke jauhmu ndi? Iki jane piye? Kowe sapa? Lho. Petro. Sampeyan niku bener-bener. Jenengan niku Ndara Antasena ya? Antasena ndasmu iki. Piye iki mau? Iki mau sore kok cepaki. Sing kuwi lho. Wale. Iki sapa? Aku Srenggini. Aku bocah sangka pertapan Gangga Pertala. Aku anake Ibu Kertawati. Wah. Kaget ta sampean. Wong sakmene mbali sing jenenge Werkudara sapa? Aku Werkudara. Jarine Bapak Werkudara kukune dawa. Tak nggih mangan kacang sowel. Lho. Sowel kari saithik. Ning ngono. Ndapuk sedelo iku ya seneni ya. Dapuk amung gampang iku ya gampang. Kowe pringin ngrasani nek. Wis tuwek barang. Iyu ada. Prenggini, kowe sapa? Aku ya kuwi mau, Nata Ndarawati Sri Bathara Kresna. Sing ana ngarepmu kuwi bapakmu Werkudara. Waduh. Wah, bapak. Ora gampang kowe ngaku anak Jodiwati. Ora iso madhangke lakon sapa sing jeboli tambak Jotakon. Ayo ngare, Pak. Iki bangsane apa? Aku bangsane Rangenah Sabaku banyu. Aku kalane banyu jenengku Tirta Ndanu sapa? Aku Antarja. Jawa. Antasena. Oi. Antasena. Wah, wong mangan itu kecer wae. Aja ganggu gawe ben lancar ilining banyu ora kena ditambah.